Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil haqqil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala a'zami maulud Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahlil wafa'i bil uhud, amma ba'du. Kepada sadatina al-habaib al-fudala wa ulama'ana al-a'izza, khususnya ala muqaddimatihim Al-Habib Al-Ustaz Taufiq bin Abdul Qadir bin Husain As-Segaf, wabil khusus kepada As-Sayyid Al-Ustaz Anis Ibn Al-Marhum Al-Habib Umar bin Abi Bakar Al-Muhdar dan seluruh saudara-saudaranya, putra-putra dari almarhum al-maghfurlah Al-Habib Umar bin Abi Bakar Al-Muhdar, selaku keluarga pengasuh dari Pondok Pesantren Riyadhul Jannah, hafizahumullahu ta'ala jami'an. Para kiai yang kami muliakan, para hadirin, para pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang semoga ditambahi rahmat dan berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kados biasa rutin tiap tahun kula panjenengan sedaya kempal teng mriki fi hadzal masjid wa fi hadzal ma'hadil mubarak nderekaken hormat kelahirane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya, para ulama niki ittifaq sepakat nek Kanjeng Nabi niku lahire dinane pas dina Senin. Uga dipun sepakati kalih ulama wulane wulan Rabiul Awal. Niki mboten enten khilaf. Sing khilaf niku masalah tanggal. Wonten sing ngarani tanggal kalih Rabiul Awal. Wonten sing ngarani tanggal 8 Rabiul Awal. Tapi qaul sing paling masyhur ngene ku 12 Rabiul Awal. Para rawuh dinten Senin iki mboten namung lahir tok. Kanjeng Nabi lahire dinten Senin. Lajeng mangkat hijrah nggih dinten Senin. Pertama kali nampa wahyu saking Allah nggih dina Senin. Ngantos wafate Kanjeng Nabi nggih dinten Senin. Niki akhire Senin niki dadi dina sing kramat, dina sing istimewa. Padahal biyen derenge lahire Kanjeng Nabi Senin niku biasa. Mboten enten kemuliaane sama sekali, nggih pun kados dina-dina lintune biasa-biasa mawon. Lho sak mangkin kok dadi istimewa? Krana napa? Krana sedaya sing nempel teng Kanjeng Nabi, sedaya sing berhubungan kali Kanjeng Nabi itu menjadi yang mulia dan yang diutamakan. Mulane sampai wonten poso sunnah Senin Kemis. Dan ini sing pertama ngelampahi nggih Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam.
Kanjeng Nabi nalika dipun tangleti kali para sahabat tenggene riwayat hadis-hadis menika napa kok poso dina Senin? Jawabe Kanjeng Nabi krana ndik dina Senin niku aku dilahirno. Jadi Kanjeng Nabi niku mulutan nyelameti kelahirane piyambak tapi kelawan poso. Nah niki mulane saged didamel dalil niki kangge hormat kelahirane dina kelahirane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi piyambak ngurmat teng dina lahire. Lan niku dilampahi setiap seminggu sekali poso. Senin kali Kemis. Napa dina Kemis kok poso? Kemis niku nalika amal-amal kula panjenengan dipun pentokaken dilaporno teng ngersane Gusti Allah taala. Lajeng boten cuma dina Senin sing dadi keramat lan mulia, termasuk wulan Rabiul Awal niki nggih singen bulan biasa. Nek Rejab karuan mulai zaman jahiliyah biyen wis mulya, dimulyakno. Nggih, Rejab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Niki sing disebut al-ashhurul hurum, minha arba'atun hurum dawuhne Allah teng Quran. Sampai wong jahiliyah niku nek pun tepak teng bulan papat niki mboten enten perang. Jadi gencatan senjata sih. Ngantos dipun riwayataken umpamane wonten sing melampa ketinggal teng dalan tiang sing mateni bapake niku mboten dibales lek tepak ulan papat niki. Ngenteni mangke nek pun teng jabane ulan macem papat niki. Dan niki tradisi mulai jahiliyah tapi terus dilestarekno kali Islam sampai sakniki ing dalam Islam papat bulan niki disebut arba'atun hurum, bulan-bulan sing dimulyakno sakliyane ulan Ramadan. Lah sing antik niki Rabiul Awal. Biyen bulan biasa sakniki dadi bulan istimewa. Napa krana dadi bulan kelahirane menungso paling mulya, makhluk paling utama. Gini ku pemimpin kula panjenengan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya jadi bulan sing istimewa. Lahire Kanjeng Nabi Rabiul Awal, wafate nggih Rabiul Awal. Ha niki. Termasuk para rawuh dawuhipun para ulama, Kanjeng Nabi kan diperintah hijrah teng Madinah. Lahir teng Mekah tapi lajeng diperintah hijrah teng Madinah, terus mukim wonten teng gene Madinah, wafat teng gene Al-Madinah, lajeng dipun sareaken nggih teng gene Al-Madinatil Munawwarah. Niki singen Madinah niku jenenge Yathrib zaman jahiliyah niku. Zaman semerap maknane Yathrib. Yathrib niku maknane misui. Nah niku Yathrib. Niku jenenge Madinah biyen zaman jahiliyah. Lan Madinah niki singen gersang. Kering mboten enten napa-napa teng ngriku. Tiang dagang teng ngriku nggih mboten enten. Wong gak ana apa-apa. Lan dikenal Madinah niki singen itu paling kathah penyakite. Bumi sing paling kathah penyakit ini. Tapi Masya Allah barokai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintah hijrah tenggene Madinah, akhirnya disebut Al-Madinatul Munawwarah, kota Madinah sing bersinar. Disebut uga kelawan sebutan Thaibah. Nggih. Thaibatul Gharra, Thaibah sing mencorong. Ngantos para ulama niki ngempalaken wonten sekitar 21 nek mboten lepat
jenenge lan sebutane kota Al-Madinatil Munawwarah. Akhire lek wonten pertanyaan sing ndi sing luwih utama saiki Mekah karo Madinah. Lah niki ulama wonten khilaf, tapi sing kathah ngarani Mekah tetep luwih utama tinimbang Madinah. Sebab teng Mekah wonten Ka'bah lan sedaya para nabi mesti nglampahi ibadah haji tenggene Ka'bah niku. Niki nek sing ditakokno afdolan di Mekah karo Madinah wonten khilaf, tapi sing kathah ngarani Mekah luwe mulya. Tapi nek pertanyaan niki dirobah, mulyawan di Mekah karo pesareane Kanjeng Nabi Al-Hujratus Syarifah niki sepakat ulama ittifaq mboten enten khilaf, kabeh ngarani luwih mulya pesareane Kanjeng Nabi. Niki hikmahe Kanjeng Nabi kok disarekno teng Madinah, napa kok boten teng Mekah? Nah niki diantara keterangan saking panjenenganipun Al Habib Hasan Asy-Syatiri nukil saking ba'du ahli ilmi niku dawuh Kanjeng Nabi disarekno teng kene Al Madinah mboten teng Mekah li alla yuqsada taba'an lil hajj, supaya mboten disejo pesareane Kanjeng Nabi mboten diparani cuma sekedar krana ngikuti ibadah haji, artine dadi bagian teko ibadah haji. Nek Kanjeng Nabi umpamane kok pesareane teng Mekah, lah tiyang haji kan teng Mekah riyen, kelakuan sedaya manasik haji niku wonten ndek Mekah kabeh niku. Nggih. Mulai tawaf sa'i sampai teng Arafah, wukuf teng Mina, teng Muzdalifah. Akhirnya mau ndak mau, gelem gak gelem mesti nang pesareane Kanjeng Nabi. Wong Kanjeng Nabi wonten teng Mekah. Niki lau furido umpamane kok Kanjeng Nabi pesareane teng Mekah. Akhirnya wong ibadah haji malih otomatis gelem gak gelem ziarah teng Kanjeng Nabi. Kali Allah Ta'ala dikersakaken tenggene Al-Madinatil Munawwarah, akhire niki dadi kelakuan sing pisah teko ibadah haji, mboten termasuk bagian manasik haji. Dadi tiyang ingkang haji ingkang umrah mabar kelakuan manasik niki pun mantun rampung teng Madinah, khusus acarai mek situk perlune teng Madinah mboten enten malih nggih niku ziarah teng Kanjeng Nabi. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah. Muga-muga sedaya sing hadir dikersakno iso ziarah teng pesareane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Dan niki para rawuh nggih, akhirnya teng mriku wonten Masjid Nabawi, nggih dadi masjid sing mulya setelah Al Masjidil Haram lan Al Masjidil Aqsa, terus Masjid Nabawi. Niki sedaya dadi mulya sebab napa berhubungan kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, para rawuh ingkang minulya, kula panjenengan sedaya mulutan nggih niki ndudukno mertelakno bungae kula panjenengan, kecintaan kula panjenengan, mahabbah kula panjenengan, takzim kula panjenengan dateng ngersane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah nek singen para sahabat niku kempal kali Kanjeng Nabi, serawung kali Kanjeng Nabi, salate bareng kali Kanjeng Nabi, jamaah kali Kanjeng Nabi, nderek perang bareng kali Kanjeng Nabi, nggih. Terus ngaji langsung teng Kanjeng Nabi, mirengaken dawuh-dawuhne Kanjeng Nabi langsung, nggih. Nyakseni mukjizate Kanjeng Nabi nggih langsung, nggih.
kulite nemplek kali kulite Kanjeng Nabi. Mangke nek Kanjeng Nabi nuwun sewu, Kanjeng Nabi nek cukuran niku sahabat podo antri kabeh kepingin oleh rambute Kanjeng Nabi, rebutan. Nggih, nek Kanjeng Nabi cantuk niku rebutan sing ngenteni getene Kanjeng Nabi. Niki para sahabat riyen. Mangke nek Kanjeng Nabi ngidu padha rebutan kabeh nampani idune Kanjeng Nabi. Masyaallah ngantos manten. Lho niki nate Kanjeng Nabi mantun cantuk merintah sahabat ken buak getene. Buakan getiku. Waktu niku dipun riwayataken salah setunggalipun sahabat Wakilah Abdullah bin Zubair niki dibetok getine Kanjeng Nabi niku mboten lami terus balik malih. Ditakoni kali Kanjeng Nabi, wis mbok buak getiku sampun Kanjeng Nabi. Dendi fi akhfa makan. Tenggene tempat sing paling tersembunyi, mboten enten tiyang semerap. Kanjeng Nabi pirsa, oh berarti dilegetine Kanjeng Nabi diombe. Maksudnya fi akhfa makan niku tenggene wedarane teng wetenge. Masya Allah. Terus Kanjeng Nabi dawuh, besok awakmu ora bakal kenek geni neraka, kulitmu ora bakal diobong karo geni neraka. Lah niki para sahabat singe sampai nuwun sewu, sampai wonten ba'du napa setengah tiang derenge Islam ketinggal sahabat teng Kanjeng Nabi kaya ngoten. Kanjeng Nabi angger napa mawon rebutan kabeh disik-disikan. Kanjeng Nabi lek merentah sesuatu kabeh padha balapan disiki dadi wong sing nglakoni. Kanjeng Nabi nglarang napa mawon disik-disikan dadi wong sing nglereni sangka perkara sing dilarang Kanjeng Nabi. Sampai tiang niki ningali, aku wis ndelok Raja Kisra, Raja Kaisar, Raja iki, tapi aku gak tahu ndelok wong cinta nang pemimpine kaya sahabat cintai nang Kanjeng Nabi. Ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala. Ngantos semanten. Masya Allah niki para rawuh lah kula panjenengan mboten saged nggih nemplek teng kulite Kanjeng Nabi mboten saged, nadai idune Kanjeng Nabi mboten saged, getene Kanjeng Nabi nggih mboten saged, wong mboten urip teng zamane Kanjeng Nabi. Jadi nek wonten ayat dawu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, umat niki dinyatakno umat sing paling bagus niku sing pertama kena khitab para sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi khaira ummah krana barokahe napa celak kali Kanjeng Nabi, berhubungan kali Kanjeng Nabi. Nek riyen sahabat didongakno Kanjeng Nabi langsung tengah jingi. Jenengan semerap wonten sahabat namine Anas bin Malik. Niki lagi umur 7 tahun kali ibune Ummu Sulaim ni'matil mar'ah dipasrahno teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki kula pasrah anak kula Anas niki kersane dados khodim panjenengan, dados pelayane panjenengan. Masya Allah diserahno langsung kali ibune. Nah niki mulane kula kandhani lare-lare pondok niki sing masrahno ibune dhewe ditrampi kali Kanjeng Nabi. Lah nek napa nuwun sewu teng pondok kadang-kadang wonten santri niku sing cilik-cilik nggih. Kadang santri sing napa durung niku durung ngerti napa-napa. Nah kok dikongkon-kongkon kali santri sing gedhe
kongkon mrono, kongkon tuku iko, kongkon tuku iki. Hati-hati. Niki mboten kenek. Nggih, nek sing dereng sah tasarrufe, bocah sing dereng saged tasarruf mboten oleh dikengken-kengken. Nek ngongkon sekirane perintah niku sing dikongkon niku kelakuan niku mboten bayaran, wajib dibayar. Ya niki sering lari-lari pondok. Mangke nek oleh kiriman bocah sing cilik-cilik, sik cilik mondok nggih, dikirimi kali wong tuane gak oleh. Umpamane santri sing gedhe kok dikei, gak oleh dipangan. Sebab lari niki dereng sah tasarrufe. Hibahe dereng sah. Nah, mulane santri sing senior hati-hati nang santri sing sik bocah-bocah. Niki mangke hubungane kali barokai ilmu nggih. Ilmu niki mboten manfaat, mboten barokah. Lah lek niki pancen dipasrahno kali ibune sing masrahno langsung teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah diterami kali Kanjeng Nabi lagi angsal pinten tahun napa 2 tahun napa 3 tahun khidmah teng Kanjeng Nabi dados pelayane Kanjeng Nabi. Ibune niki sowan malih teng Kanjeng Nabi. Matur, ya Rasulullah, khuwaidimuka Anas ud'ulah. Kanjeng Nabi niki khotim panjenengan anak kula sing alit niki Anas panjenengan dongaaken. Masya Allah didongakno kali Kanjeng Nabi. Pertama napa? Allahumma atil umrah. Didongakno dawa umur kali Kanjeng Nabi. Masya Allah wong sing donga Kanjeng Nabi nggih langsung mandi. Dongane Kanjeng Nabi sing mboten diijabah, mboten disembadani kali Allah niku namung setunggal tok. Waktu Kanjeng Nabi ndonga njaluk umate rukun gak tukaran blas niki mboten dituruti kali Allah. Nah, mulane sampean aja kagetan nek kathah tiyang seneng tukaran sak mangkin nggih. Tukaran lek biyen tukaran niku biasa sak mangkin tukarane teng kene internet, teng YouTube, teng medsos nggih. Niki didu kali niki tukaran kali niki wis biasa iki. Wong pancen Kanjeng Nabi mawon njaluk mboten dituruti kali Allah. Dadi niki wis sunnatullah modeling ngeten niki nggih. Ah niki para rawuh. Masya Allah didongakno dawa umur. Anas umure 120 luwih. Umure Anas bin Malik. Didongakno nomor kali napa? Wa aktsir malah. Wa aktsir waladah. Panjenengan katahaken anake Anas bin Malik. Masya Allah didongakno anake akeh. Keturutan teman. Anak ini ku jumlahe dipun sebutaken 120 luwih. Nah, cuma kula angen-angen niki lek anak 120 gak mungkin mbok situk. Nggih. Insyaallah lebih teko siji. Mosok kuat wong wedok siji ngelahirno sampai 120 nggih. Kira-kira niki nggih. Jadi Masya Allah. Tapi wong pancen sing ndonga Kanjeng Nabi mesti tepak. Wonten terusane mboten cuma didongakno akeh anake wa aksir malah. Didongakno akeh bondone, rezekine akeh. Masya Allah, makmur temenan. Kebune Anas bin Malik niki mboten nate mboten nguwah. Sampai nuwun sewu wayahe kebune tiang lintu niki mboten nguwah, mboten usum nggih, tepak wayahe panas Anas bin Malik donga nyuwun udan. Diturunaken udan kali Allah khusus teng kebune Anas tok, kebune liyane mboten. Sing liyane niku lek cara panen setahun sepisan, Anas bin Malik saged ping kali, saged luwih sanggon. Barokai dongane Kanjeng Nabi. Lah mulane nek ndongakno wong termasuk nggih para kiai barang kudu tepak kaya Kanjeng Nabi ngeten.
Engko pasanan wong didongakno akeh anake. Tapi mboten didongakno jembar rezekine. Wah niki balak, Pak. Anak 10 penghasilan sedina 50.000. Nah niki jenenge balak niki nggih. Pemane kadek 10 loro bareng kudu di rumah sakit kabeh. Mboke kelenger pisan. Napa tambah mboten balak niku. Sampai para ulama niku dawuh di antara sing disebut jahdul balak niku wonten sebagian sing maknane jenengan semerap jahdul balak niki sing dipun isti'adzai kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek ndonga Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamadatil a'da. Nah, termasuk salah setunggalipun maknane jahdul bala niku diantarane wonten sing maknane nggih niku kasratul iyal ma'a qillatil amwal. Anak akeh duit cupet. Nah, duwike setitik. Anake sak pirang-pirang ben taun bojone mana. Masya Allah. Rezekine segedi. Niki termasuk jahdul bala. Di antara sing Kanjeng Nabi nyuwun bau reksa teng Gusti Allah saking jahdul bala. Muga-muga sedaya rezekine kathah. Dijembarno barokai Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah niki para rawuh masyaallah donga sing sak teruse napa? Sing nomor sekawan wa adkhilhul jannah. Hitungakno kali Kanjeng Nabi dadi ahli swarga. Niki donga sing urusane kali akhirat. Wa yatahaqqaqu fil akhirah. Niki Anas bin Malik lan kathah para sahabat-sahabat riyen sing didongakno langsung kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah kula panjenengan umat sing urip di zaman sing akhir aja cilik ati. Masih gak menangi Kanjeng Nabi seiso sampean berhubungan kali Kanjeng Nabi. Kelawan napa nek singen sahabat mujalasah hissiyah kali Kanjeng Nabi langsung saged ditingali nggih saged diindra. Lah kula panjenengan mujalasah maknawiyah kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam secara makna walaupun boten langsung termasuk kempalan ngeten-ngeten niki minangka mujalasah maknawiyah kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awur lungguh nggih awur lungguh sing bangsa makna walaupun boten saged diindra. Kula panjenengan yakin niki majelis dirawuhi ruhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal mboten enten maksiat, mboten enten kemungkaran, nggih. Majelis sing kaya ngeten niki majelis maulid termasuk gak ono wong sing rokokan. Kin Kanjeng Nabi rawuh. Ruhi mesti rawuh, nggih. Nah niki cuma mulane lek mulutan aja ngesak rokok. Rokoke delen sik ning motor, engko bar mulutan sampean mule rokok ono maneh sedoten maneh. Nggih, sak jebol-jebole gak apa-apa wis sak karepmu. Syukur wayahe mulutan aja nggawa rokok. Sebab Kanjeng Nabi mboten doyan rokok. Mangke Kanjeng Nabi mboten rawuh. Dan niki termasuk mboten enten kemungkaran. Nalek majelis mulutan kumpul lanang wedok, ya Allah, naudzubillah min zalik. Kanjeng hormat lahire Kanjeng Nabi tapi ngangge cara sing mboten diridhoi Kanjeng Nabi. Dan iki sak mangkin kata model ngoten niku. Sholawatan kumpul lanang wedok, masyaallah. Naudzubillah min dzalik. Enggal-enggal niki wonten penghinaan nggih. Wonten pabrik minuman keras. Dum-dum minuman keras. Anggur napa niku? Anggur cap napa?
cap orang tua lek mboten lepat nggih. Masya Allah sing digawe lomba napa apalan maca Quran. Ana sing ngapal sak surat dihadiahi anggur. Nah niki menapa mboten ngino teng agama Islam. Naudzubillah min dzalik nggih. Muga-muga tiyang sing ngoten niku nek mboten tobat mangke naudzubillah mangke oleh laknati Gusti Allah. Lho niki para rawuh. Niki zaman pun akhir kaya ngeten. Mulane kula panjenengan kudu nggih praten sing temen tenggene syariat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah niki para rawuh kula panjenengan senajan umat sing akhir zamane seiso oleh dungane Kanjeng Nabi. Aja kuwatir. Sebab wonten dungane Kanjeng Nabi niku sing sifate umum. Termasuk kula panjenengan saged angsal niku. Kepingin napa mboten? Oleh dungane Kanjeng Nabi diantarane nggih, diantarane niki. Kanjeng Nabi nate ndonga ngeten. Rahimallahum ra'an shalla arba'an qabla al-asri. Muga-muga Allah ngerahmati, maringi rahmat, melasi nang wong sing salat sunnah petang rakaat durunge asar. Lho, gampang bondo salat sunnah petang rakaat qobliyatal asri oleh dungane Kanjeng Nabi. Muga-muga oleh rahmat sing donga Kanjeng Nabi. Termasuk malih ngaji, terutama ngaji ilmu hadis. Niki ilmu sing mulya. Hadis niki ilmu sing langsung teko lesane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki sampai didongakno khusus kali Kanjeng Nabi wong sing gelem ngaji hadis. Naddarallahu mra'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'aha. Kanjeng Nabi ndongakno muga-muga dimencorongno wajahe wong sing gelem ngrungokno dawuh-dawuhku terus ngapalno terus nglakoni kaya sing diwaca. Maca hadis diapalno terus dilampahi. Niki didongakno kali Kanjeng Nabi muga-muga wajahe mencorong. Nek didongakno wajahe mencorong berarti didongakno husnul khatimah. Berarti otomatis sami kali didongakno besok teng akhirat selamat mlebu swarga. Niki dongane Kanjeng Nabi. Mulane paling untung-untunge wong tua kapan duwe anak, anake gelem mondok. Anake dititipno teng pondok ngaji. Sedaya sing diwulangaken teng pondok niku ilmune Gusti Allah, Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk teng pondok Riyadul Jannah. Mulane lek duwe anak titipno nang pondok nggih ben ada di anak sing ngerti teng syariate Kanjeng Nabi, teng sunnah-sunnahe Kanjeng Nabi, teng tindak lampahe Kanjeng Nabi. Niki paling luar biasa keuntungan kula sampean duwe anak sing gelem mondok, gelem ngaji. Sebab napa? Tengerane tiyang niku sae mboten sae. Tengerane tiyang niku mangke husnul khatimah napa mboten? Ngaji niki tengerane. Nggih. Mulane dipun dawuhaken kali Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fiddin. Sapa wong sing dikersakno kali Allah bagus. Para ulama kathah sing maknani maksude khairon teng mriki yakni husnul khatimah. Wong sing dikersakno Allah dadi wong sing husnul khatimah niku tengerane napa? Dikei ngerti teng ilmu agama. Nah niki kangge para santri semangat ngaji ilmu agama.
niki berarti tengerane besok dadi wong husnul khatimah. Dan mangkin jenengan selaku tiyang sepa kali ini wong tua lurune engko iso ngrasakno, terutama lek wis teng kuburan ya napa nikmati duwe anak sing soleh, anak sing lulusan pondok pesantren sing ngerti agama lan bisa mulang ilmu agama. Sebab niki siji-sijine pusakane Kanjeng Nabi lan para nabi. Sedaya nabi niku mboten enten sing ninggalaken warisan apa-apa. Nahnu ma'asyiral anbiya, nggih, kami para nabi niku mboten marisaken napa-napa. Kullu ma taraknahu shadaqah. Sedaya donya sing ditinggal, tinggalane para nabi, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dadi sedekah. Dipasrahno kudu nang Baitul Mal, mboten enten sing diwaris. Warisane para nabi namung setunggal ngene iku ilmu. Fa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaron wala dirhama walakin warathu al ilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadzin wafir. Mulane niki nek kepingin bungano Kanjeng Nabi ngene iki paling sae paling utama cara bungano Kanjeng Nabi ngene iku njaga warisane Kanjeng Nabi, njaga pusakane Kanjeng Nabi, ngene iku ilmu sing diwulangno teng pondok-pondok pesantren. Mulane muga-muga santri-santri pondok Riyadul Jannah ilmune manfaat, dadi ilmu sing barokah, mangke sombungano wong tuwa lurune, nyenengno wong tuwa lurune, nggih, saged bungano panggaline Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, terutama besok wonten tenggene dina akhirat. Amin Allahumma amin. Kula panjenengan kabeh sing hadir dalu niki mulai kepingin hormat nang Kanjeng Nabi, nggawa ati sing mamlu bil mahabbah, dikebaki kelawan rasa cinta tresno teng Kanjeng Nabi, rindu teng Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Muga-muga iso kumpul besok teng akhirat kalian rombongane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Amin ya rabbal alamin. Niki mawon sing saged kula aturaken insyaallah mangke tasih wonten kiai kang badhe matur-matur. Muga ingkang sekedhik niki manfaat, kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.